lagi dengan Mas Gareng mancing. Cerita ini yang mancing nang spot biasa saya mancing ya lur ya. Pemandangannya indah banget, ini banyak banget orang mancing di sini lur. Ya. Posisinya gini nang kene lur, posisi nang rawa bendungan biasa lagi langsung berak ontana lur. Hihi. Soalnya hawane mendung-mendung gimana gitu. Hihi. Ora pati panas iki lur. Kadang ditelang wae kumpulku lur ke. Untuk ora kesuwen lur, pokoke jan mantep lokasinya. Jan iwak kaya lenje-lenje kaya lur, lenje-lenje raman-man kan cetet. Aduh, ora kena lur priwe ki dan. Alah. Dan iki lemparan kedua ya lur ya. Lemparan kedua langsung saya ontalkan lagi. Dikarenakan pupung ikan lagi haup-haup iki lur. Ayo gue lur. Lagi ditelang baik kumpulan nyong lur ke. Ora kesuwen lur nyong lompatan ketiga lagi lur iki lur. Alias ontalan ketelu iki lur. Kali kumpulan ngadeg ora ngadeg kaya gue lur lah, jan kepriwe iki iwak ora mangan iki lur lah. Apa karena hawane mendung apa gimana ini lur lah, jan tolong lah. Lagi posisinya iki ana wong sing uli sapu-sapu lur. Kalau nggak tahu iwak sapu-sapu ya iwak pembersih lah ya, pembersih kai lah ya. Uli sapu-sapu lah, jangan ngelang iwak jare malaman sapu-sapu iki langsung berak ontal maning lur ya, mbok uli sapu-sapu lumayan lah ya, harga diri iki lur. Ayo lur ya, iki langsung berak sum lur kayak kumpulan yang ganti lah lur, kumpul kayak mandan kapotan kayak lur. Propos iki bahasan bahaya iki lur. Bahaya apa iwak marlin ge. Wala orang mangan lah jan ya ditelang wis merupo sing iso ora mangan. Iwak aparane ya templungi nang nyong ya wis temek nang nyong langsung iki lho. Ayo orang mangan lur lah jan tulung lur kumpul ya anteng ora anteng wis diprupo sing iso ya warna iwak jelas lho iki lur. Lagi nilala pesawat jemputannya wis tekan lur, lanjut ke semuanya lur. Assalamualaikum lur.